Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Kembali lagi nih channel Kipli channel ngono Mas. Channel wong layangan iki. Sohan wis nyorene ala anak desa iki. Wis pokok geret ngono iki hobine lapo hari ngenteni undo-undoan ngono. Babon cemani Mas, punya ene Mas Riko Andika. Le duwi. Wah iki pakare suwangan iki. Mbah Yoga. Wis pokok ngeri. Mas Rian iki opo iki Mas? Produk terbaru iki temane bajak laut apa piye? Mantap. Iki ngenteni angin sih, Mas. Oke, karo pelayang legend kabeh kae. Wis, ape Mas? Santai Mas. Pelayang legend iki. Piye to, Pak? Iki wis munggah telu. Sementara munggah telu, munggah papat. Oke. Wis kamerane rapati masuk iki. Ndek ra apa-apa iki. Nyore kabeh Mas. Iki ngenteni angin luman pra. Luman jelas luman. Oke. Kok nying itu. Masian iki pelayang legend Mas. Kondang trending nih. Oh iya iki. Iki lho sing wingi tak review-ne iki lho sing duwe sowangan uku ki lho Pak Deman Mas iki lho, Pak Deman. Oke. Sendarian balap legend. Lah nggih. Oke, ditunggu selanjutnya mengko babon cemane karo bajak laut digeret. Oke, ngenteni angin dulu. Siap. Oke, disambung meneh iki. Iki ngenteni angin Mas iki lho. Piye? Tek, senaren tek. Iki gak ketok iki lah, salah apa-apa lah, HP muntu iki. Sok doloke sapi ya Mas. Iki piye? Angine ngene no, wani ya. Piye Pak? Wani mboten Pak? Gak wani Pak. Gitu angin ngene gitu. Piye? Masih bisa megrandong. Grandong mania. Piye Pak? Geret berapa? Angin ngenean gitu. Ukurannya 2 meter lebih sendaran. Sendarannya berapa, Mak? Ya tak review nih saya dulu. Ish. Cuma sendaran 2 meter 40. Tipenya tema bajak laut iki semperawang iki ngono. Iki jokine Mas Rian. Ngono Rian Ipan wis biyen sekondang pokoke. Wis ngono tok. Iki sendarane Jawa Tengah iki nggae iki lho, Lur. Nah. Sendaran atau sawangane iki botol aqua, oke, ngono botol aqua digawe ngono. Wis mantap tok iki prepare sik lampune rakitan kabeh lampune. Kayak iki yo. Iki lampu LED Mas e. Ini dirakit dadi ngene nggawe modul. Iki nggo batu ngene ya iso. Iki bokongane model apa Mas Rian? Kendil. Bokongan kendil Mas e. Kendil nek gak klenteng kuning ya entuk ngono. Iki prepare golek angin, anginnya rapati masuk iki. Iki dari pakare Pak Topa, Pak Tutan. Halo. Suwane piye, Pak? Angine piye, Pak? Bersahabat mboten? Sus, oke, sos angine sos. Sik, delok gak ketok belas ya. Sok adol pedet tuku HP no. Oke, dilanjut lanjut meneh iki baterene entek meneh. Wis sesuk gendongaki layangane ndira ketok iki. Endi to iki? Oh ya kae siji. Oke, 2 ini Mas Denta. Ini Pak Topa lampu hijau kae, Lur. Nah, ketok ora lampu. Wis ngono tok. Ya, cuh. Modar malah HP